Kok wis ngetengi aku no kok dadak? Cil, nyatane iki. Endi aku kok ora ngakoni lho rumahmu dapurmu koyo ngono. Kowe. Rupamu wis gembagus koyo ngono kuwi irungmu mekro koyo. Tanggung jawabmu, Cil. Tanggung jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara. Sing beh, subhanallah. Ya Allah, subhanallah. Gak nyapo lo biayaan lo karo awakmu lo. Aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Hei, ini tanggung jawabmu di dadi wong lanang. Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa iki? Kero iki nek awakmu kaya ngene iki agek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab lho. Lah sing nerokne jarikku ndek iki suwangane sapa ya? Lah ya kowe. Lah kenapa kok sosisno lho ndek iki jarik. Lah ya sosismu kuwi lho. Percil. Aku ki ora ngerti apa-apa beh iki lho, Dat. Jangkrik. Ping piro kuwi? Ping piro? Ping piro dengkulmu roh ya agek iki kok.